Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahala nikah wa harama syifah. Wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Salam tentrem rahayu saking sinugaipun Gusti ingkang akarya numpuk. Mugi tansah kajiwa kasedhemaken panjenengan terasan kula. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Hastungkara panungkara piwat bujang kara. Saking purbaning kawasa mugi tansah tumedhak ning jiwandu kita satemah waradin sehingga raharja niskala. Wirados agung pakurmatan kunjuk ngasanipun para sepuh aji sepuh ingkang satu pantes pinundipun disa Kenabektin ngarsanipun para nayaka pangban bating projo piwas satriyaning nagara ingkang kinarya dados pamomonge para kaludasi. Kinurmatan panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Sucipto telah sedaya punggawa pangastu pamerintahan desa Subawana ingkang tansah sinuping pakurmatan ngarsanipun para kiai, ibu nyai, para haji hajah, para brahmana, pendhita, biksu biksuni ingkang satuhu luring budi. Sumrambah ngarsanipun sagung para tamu kakung para tamu putri warganing pasamuan sedahan ingkang pinanggih ing Sukabasuki wirat sagung karahayin. Nun amit pasang palimata bi ilo dina terbina yang turasan demawi tapak tuwang kali lanmu ing madyani suku kula sowan matur kanthi abadan ngadeg wonten ngaso jagadika sami awit ludhing swasana kepareng mesti didhawuh saking panjenenganipun Nyipanti Bapak Purwadi sekat Ibu Sutinah ingkang wonten ing Subawana Pakis Magelang. Bisa mangke pisuwan kula kinarya anitilak sura lemadene tata gelar pargyan wisuda tali brata dawing atmuja pinangkane saribit nggih wisudan kala kraminipun Aurora Ayu Risma Khairina ingkang sembada ngambut guna tali akrama kalorong tunggalaken kaliyan Bagus Muhammad Venodgar Prasetya putra panjalu saking panjenenganipun Bapak Ahmad Malik dengan Ibu Vira Fitriani hingga mijil saking Meranggen Demak Kota Wali Jawa Tengah. Sinartan amarwakan kan sedaya paraga samangke sumangga para tamu kadherek kesarangan pangastu kara sinartan ngenengaken Pancandriya Pancalima hangen-angen sir cipta rasa budi lan karsa semedyan kayut amung engedal sukun ugrahipun Gusti ingkang usnami not pantara nati tampa kendhalipun lamun ginabaraken pindha ini tita namutu. Piwas salawat salam katur kasih dalam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi berkah sapatang salam itu dumateng kula panjenengan dain juwana ing donya tunggu telahan Allahumma amin. Sagung para tamu putri kakung sedahan ing madya suku Arikang Usmiji panjenenganipun Nyipanti nggih gelar pargyan sawatas semantar kadang ridho dharma iwang kadang parangkara ingkang sampun angkraji anggur popo titilak situ adicara samangke badhe kasugata ing asanipun para tamu kinarya pangiring lakuning pargyan lemadining adicara sepisan ringgih purwakaning adicara laju lemadining duwilak Sidoarjo lemaraping atmaja pinanganten putri miji saking Paswangi ingkang samangke kakanthi dening sang juru sumbaga Sanggarya Sari Salon badhe kalenggahaken wonten sasana Badra Wiyasa tumapak ing Trilak Sidoarjo samangke lemaraping calon atmaja pinanganten Jadu ingkang samangke badhe kakanthi panjenenganipun Ustadz Ikrom Al-Hafid minangka cundhaka atur saking panjenenganipun Bapak Ahmad Malik kantek madya sasana babar pangati kepasrah tinakapan panjenenganipun Bapak Sri Nardi tarang atur saking Bapak Purwadi sekalian. Lajeng samanggi temat dening Tata Putra Adat Widiwidono ingkang sampun sinengker wonten ing Padusana Subawana winastan upacara dapet panggih samangke paripun mosang binarga badhe kasindur kalenggahaken wonten ing Singang Suradi temat dening Tata Putra Adat Bapak Timbang Tompo kaya kacar pucuk dan gembul Sukeman Pratiwimbo
ika winastan rangkaining upacara gabungan. Pundi madya sungka sawetawis sang pinarja nenten pikiran santun busana kapangatan sang Suba Manggala. Desa pagi sang pinarja ingkang sampun manjing malih pun ing sasana suda. Pamgati keparang badya badhe ngaturaken pangibagya katon ngasanipun para tamu lumantar panjenenganipun Bapak Kepala Desa tenipun Bapak Sucipto kirang ngaturaken pambagya Raharja Basuki Yuwono. Desa pagi pendidik Adicura nuringi hastu para paduka samangke badhe kasuwunaken ugungan pangarsa panjenenganipun Bapak Santoso. Para tamu kagem putri mekaten Rakiting Adicura ika badhe katelaksana akhiri rumadin tegar paragian wisudan daup ajanjemenipun hari tumpak cemengan kantor kaping 28 Maret warsa kalih mlikur. Para tamu sekejo mardiga kadya santi suro sudira jane kakran suwuh prasto ing kula kaping Darmasuti rahayu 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 dhuwur. Sagung para tamu putri kagung sirdahan wahyane mangsa kala tinarbuka wiwarsa kepargian wonten ing arah Inopinji ing kalangan samangki. Ika berkati wasan basmalah kita perwakan sarangan sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat asma dalam Gusti Allah ingkang Maha Welas Maha Asih. Adicara kapurwaken suntan panuwun mugi para madya wasana ati kepargan mangke widodo tebih ing sampikala amin Allahumma amin. Sasmito kang tinampi saking jero subogo sari salun atmuja pinangati putri ngenyong angat busana amlas wadana sampun paripurna daya-daya kakang mijul saged paswangi badhe lenggah wonten ing sasana Badra biyasa ya sasana Jaka mulya mangkon saking kebaing kaendahan ing madya sasana leparaping sang pinargya pindha panjraing puspita ingkang maneka warna. Leng-lengeng dia mangungkun kanduan demang ler saksono mangenjali manjing dinyopuri suwuh Pradoto Pitana suwuh merdine sirna rep yaiku swasana tentrem data tekse angesti jadi pitana yaiku luhur sirna kang mono tuhu titidhem isining bawana lamun kita angesti marang luhur budaya ya budaya ingkang dumadine sanga olah pangkatine manungsa ingkang tirambaran watak budi pangkat kang utama ana dawuh saking para sepuh sejatine lamun agama lawan budaya nadyanto sirawang katon siji misah nanging bisa manunggal dadya sawadah dene lamun agama tanpa budaya kurang rembaka ananging
budaya kang tanpa agama bisa tumiba marang angkara murka. Agama maranaka marang lakuring manungsa tumuju marang kayuwanan ing donya tumitelahan. Wonten budaya ingkang kababar kaendahan. Mangkara kadya kang ginar ing rah ina kang musbiji. Sri Atmaja pinanganten ingkang ustinang sulan ing reh sataten agami. Lumantar upacara sikung adunikah. Miwagem laring upacara suda daup anut sataten adat Jawi ingkang lumampah. Ya kang kaya mangkono. Dadi wujuding manunggaling agama lawan budaya. Mangkono tanggaping sasmita sumangga Ibu Juru Sumbaga Sari Salon Gyong lemarapaken Atmaja pinanganten putri ingkang kakang niji saged paswangi ya panti busana laju kakang lenggah wonten ing sasana Badra Uyasa ya sasana Suda. Nun sewu ing bebile saking panti busana mboten kapireng sawantenipun sound system saking sepuh monggo dipun paringi dawuh dhateng Ibu Juru Sumbaga nggih nyengklan larapaken dhateng Atmaja pinanganten putri ingkang kasuwun lenggah wonten ing sasana wisuda. Mangkono saking Mandrawa ingkang kawis tingal suruting sang surya ingkang usmandher tengahing kaya-kaya dari Asung Sambawa meminta ing pangswatane Gusti kang murbeng gesang mugi tansah pabarena yuwana mulya dhateng sang pinargya. Lamat-lamat kawiyaranane gangsa nalika samono anyarenggi tinarbukani warsuka maragyan wonten ing rahina samanggi mangkara kawis tingal ing gapura wiwaha ingkang sumunar abyor sak sabda lanang pangaribawan lenggih tejane sang mustika pargyan ingkang sampun kakang miji saged paswangi manjing jero panti pargyan mangkono lumaksana manjing jero panti pargyan ingkang kapangarsa dening sang Suba Manggala ingkang mangkono pepindhane sang Dananjaya ingkang ngarapaken para Bragada wonten ing nikah enggak samanggi ingkang karingan warung tidha masing-masing ndos tresni Sri Atmaja pinanganten putri dasaring ayu Respadi
sinasapan busana ingkang sarwa indah pinalipit ing benang rok melung-lungan lumaksana kena soroting sang pratangga pati katon pating calorot pating pancura candrane pindha katuh kang asli papan ing ari kang nggar samanggi Sri Atmaja pinanganten putri rikma gelung kaya kang mindha patra gelung kapindha pokor mangkurep pinangan jundha mantul kang salmu ganjil pilangane jundha mantul ingkang kinarya lemaksana katon ebah pindha kenya sulistya kang pinter-pinter hangawi mal bidangane ya jundha mantul ingkang cacah sanga ingkang suka sasmita dhateng kang winimoho kalampun danira ngancak kanthi bebalan agung bisa ngreksa marang baban hawa sanga kalampun ora bisa ngreksa bisa tumbuh marang angkara murka lon lumampah ing madyane sasana sarwi ambalang netra ing kanan sakiringipun awit nalika sampun sakanengipun sagung para tamu ingkang wis kebak beramblabar angestri adeng paragan wonten ing samangke suka pangstu puja pamuji boleh kasempatan sedya dening Ki Panti-wanti lemarak mata sagandhik mangarsani mangkara pangapiting pinanganten ikan maksana wonten ing madyane suka mangkara ing arekana gasa mangki Atmaja pinanganten putri ing kapintarangan obyek puspita ingkang anawar temen jojo ingkang menggo sasmita sang pinarga ingkang nganjing tata werda muga tansah andhadha dhateng purpaning Gusti Kang Karya Loko bungah uta susah isine mebret tomokane sabda lan tawakal para ugi mikir kang driji lagi dampar wisuda sang pinargi sigra kalanggaken kanthi anggota raras lulus raharja lemaraping Atmaja pinanganten putri ya sang mustika paragian ingkang sampun kalarapaken dening sang juru sumbaga sari salon mangkara namung Cinandra sang pinargi wadana kang esmu kejiwa awit kang dadi gantiran dening prapta ing madyana sasana trenggih Atmaja pinanganten jalu ingkang menika mulih biar lejar pekalipun sang Dyah Ayu isa mangke tumunten badhe kalarapaken ngasanipun para tamu calon Atmaja pinanganten jalu putripun Bagus Muhammad Veno Tegar Prasetya ingkang sampun pintarangan busana kaunggulan kinurmatan Ustadz Ikram Al-Hafid keparenganti sang pinargya manjing jero pati paragian ingkang kadhiraken panjenenganipun Bapak Ahmad Malik lan Ibu Fira Fitriani kandhek ing madyan sasana Bapak Ustadz Ikram Al-Hafid babar pangandika pasrah badhe tinanggapan panjenenganipun Bapak Sri Nardi ingkang samangki jumenengipun Bapak Sri Nardi badhe sinumbulan kanthi jumenengipun Bapak Perwadis kan Ibu Sutina lumarap manjing jero panti paragian mangkono sanggone paragian kabiwada kidung alit hayu rahayu
miyat langening kalang nagara pantang muncul dinaran kekonang suram surat datang padang more hayung sena kang memala sena kang senggala sirna larang larang karepika miyat langening kalang nagara pantang muncul dinaran kekonang suram surat datang padang lang-langeng driya mangu-mangu mangung kong kandukan rimang semoga kita hormatan Bapak Sri Nardi keparang jengkar saking Sora Pananggahan tumuju ing sasora pangandika Bapak Perwadi sekalian semoga mandap jajar semenipun Bapak Sri Nardi Ustadz Ikrom Al-Hafid monggo keparang jengkar saking Sora Pananggahan Semareka dan Prayetno Sampuri rasa kembali Sagung para tamu usamekta tatane wigati nalika samono atmojo pinanganten jalu ya sang gedungan pargian panjenenganipun Bagus Muhammad Veno Tegar Prasetya ingkang sampun kakanthi mijil saking sasana Masanggrah ingkang sampun kakanthi manjing jero panti pargian ingkang menika laju badhe temapaken madining tata adicara kang rinantam ing samangkin inggih wedaring pangandika pasrah isa mangki kasadar panjenenganipun Ustadz Ikrom Al-Hafid minangka Cundaka Dharma Wicara tarang atur saking panjenenganipun Bapak Ahmad Malik sekalian Ibu Fira Fitriani kita babar darun sedya sasar wanci katuraken sumangga nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwata illa billah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Mahardikan tias sering kamardikan nugroho mewasih wilasanipun Gusti ingkang Maha Tunggal. Mugi sanitiasa sumandha wonten ing jiwa kita swagatra waratin sagung dumadi raharja niskala satuhun. Nuwun, kula nuwun, sanggianing para sesepuh miwah pinisepuh ingkang tupanes sinumkamen, para alim, ulama, miwah para kiai ingkang siang ratri tansah sumandhing kitab suci wahyune Ilahi ingkang satuhu luhuring budi. Para pangemban ing praja, satriyane nagari ingkang pantes tinulat-tinulada dening para kauludasih kasuasih. Para saenak kadang sentana warga pawong mitra ingkang pantes nambruma ing pamboja, para rumaja putra, rumaja putri ingkang satuhu kinasih Gusti waratinipun dungem sagunging para rawuh kakung putri werda muda minulya. Minangka purwaka sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken hangang kulungaken jangga tumungkul ing wadana sumujud mring Gusti ingkang Maha Kawasa inggih ngojokaken raos puji maha syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala bikana alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking paringipun rahmat taufik mewah hidayah ingkang sampun rumentah kita sedaya saged kempal manunggal dados tunggal wonten ing dalempun Bapak Purwadi Sarimbit kanthi wilujeng lirik ing sambikala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salat wa salam mugi konjuk wonten ngarsanipun titahing Gusti musti kaning jagat nenggih panutaning umat Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita tenggo maha candung syafaatipun it ing alam dunya menika dumugi dalahan bidini wa dunya hatta akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sabda minangka panggah, tembung minangka kenceng, inggih wacana minangka panancang. Mugi keparenga kula mengiojahaken bebundang cipta sumirating rasa tuwin pagedunganing karsa. Kula pun ikram saking tlatah Batur Sari Meranggen Demak Bintoro Hati Ningrat Jawi Tengah ingkang piniji ing kardi pinitaya ing karya dening pamangku karya Bapak Ahmad Malik Sarimbit. Nun inggih ndikaaken amasraken penganten priya anak Mas Bagus Muhammad Peno Tegar Prasetya. Nuhoni menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Bapak Ahmad Malik Sarimbit, kula badhe sinaraya kanthi atur ringkesan. Bapak Ahmad Malik Sarimbit ngaturaken puji astuti utawi salam ta'zim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk dumateng Bapak Purwadi Sarimbit, miwah para kula wangsa sumrambah para lenggah kakung putri werda muda minulya. Mugi tansah pinaringan kanugrahan saking Gusti ingkang Maha Kawasa nenggih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Ingkang kaping kalih nuwun inggih tebih sowan kula saking tlatah Batur Sari Pranggen Demak Bintoro Hadiningrat Jawi Tengah. Wigatos sing sedaya badhe nglarapaken pengantin priya ingkang akasih anak Mas Bagus Muhammad Veno Tegar Prastia putra saking Bapak Ahmad Malik Sarimbit ingkang badhe kadhawaken kalian Diah Ayu Risma Khairina putri saking Bapak Purwadi Sarimbit. Angeti bilih kawontenanipun anak Mas Bagus Muhammad Veno Tegar Prastia menika maksih mudodama ingkang sarwa sarwi cupet saha cepak kekirangan tebih saking kalangkungan pramila kula semanggaaken dumateng Bapak Purwadi Sarimbit lumantar Bapak Sri Nardi mangsa borong panampi saha panggulu entahipun. Menggah ingkang kaping 3 wonten ing rikala siang menika ugi kula pasrahaken tandha sih katresnan sanggan majmuk miyah rampe jeneng keping besuanan minangka syarat sarana wonten salebeting adicara paharigian pawiyahan siang menika. Sanadyan boten mingsra wujud saha cacahipun keparenga kantapi kanthi legawaning penggalih. Mugi-mugi srih penganten kekalih minggahipun dumateng ingkang sami mangun bebisanan sanitiyasa manggiya nugroho bagya mulya yuwana lair batos wit saking marcapada dumugi ing luka-luka linudan ing derajat semat kramat sarta sinandangan ing suka basuki wirya widodara harja nir ing sambikala ing usana namung nyumbangaken amba bilih wonten kiranging subasita kitaling basa miwah pangkracing sarma sastra kirang tatas titih somentes kula nyuwun lumturing sing samudra pangsama hayu rahayu raharja niskala satuhum. Niki kula tak pantun sekedhik nggih kersane mboten tegang kados niki sami tegang sedaya. Burung dara burung merpati burung cendrawasih burung kutilang burung trucuk, burung emprit. Itulah nama-nama burung. Wallahumma fiq ila wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis paripurna wedhare pangandika saking Cundaka Dharma Wicara Talang atur saking panjenenganipun Bapak Ahmad Maling. Ika sampun kasalira panjenenganipun Ustadz Ikram. Ika menika laju wedhare pangandika pasrah tinangkapan panjenenganipun Bapak Purwadi sekalian, ing mantar panjenenganipun Bapak Sinardi, kinurmatan panjenenganipun Bapak Sinardi, sasana wanci kula aturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah. Wonten sanipun sesepuh bini sepuh yang kasepuhan ingkang satuhu ageng dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantas pinundi-pundi saha kinabekten. Warsanipun alim ulama, kiai, santri saha pangarsa agami ingkang rinten dalu tansah sumandhing pustaka suci wahyuning ilahi ingkang pinangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhur ing budi. Wonten sanipun pangemban-pangembating praja satriyana negari linangkung dumateng tetua tuanganding desa ninggih Bapak Sucipto minangka kepala desa Ketundan ingkang berbudi bawa laksana. Wonten sanipun pilenggah sedaya ingkang kula mulyakaken. Hamurwakani atur monggo kula dherekaken ngaturaken ros puji mewah syukur. Wonten sanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang tansah paring mapinten-pinten karahmatan, kanikmatan, taufik saha hidayahipun dumateng kita panjenengan sedaya sahingga kita sedaya saged kempal manunggal
wonten ing papan punika kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Menggah sholawat, menggah salam, mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah syafaatipun wiwit kita gesang wonten ing alam donya ngantos dumugi wonten ing yaumul kiamah. Kanthi linambaran terpsila ing budi mewah ngaturaken sewu agung pangsama. Dene kula cumantaka gembil kamardikan anggen panjenengan sedaya nembe eca lan sekeca wawandikan lalenenggahan nun injih maradapa awit saking ngersanipun Bapa Purwadi sekalian garwa kula tansah piniji minangka raga sinambating atur. Kinen hangaturaken setya mewah wigatos singati. Ingkang sepisan Bapa Purwadi sekalian garwa rumas bingah raos ing manah nampi rawuhipun duta saraya saking ngersanipun Bapak Ahmad Malik saha Ibu ingkang sampun hanglerapaken pinanganten jalu ingkang sesilih Muhammad Rinu Tegar ingkang menika Bapa Purwadi nampi kanthi suka biwaraning penggalih. Datan kata lumpen aturipun pasrah aturipun Bapa Ahmad Malik sampun kula tampi. Isa mangke panggula wentahipun monggo sareng-sareng mat sinamadan daya dinayan anggenipun paring pitedah dumateng ingkang putra. Kang menika Bapa Purwadi sekalian garwa nyuwun rumuntaing idi pangestu mewah pandonga kangge sangunipun gesang pinanganten sarimbit. Mugi tansah gagah ingkang jinangkah, rahayu ingkang tinuju, basuki ingkang kaesti. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Salajengipun hamba pilih sak mangke sak paripurnanipun pahargyan punika Bapa Ahmad Malik saha pangambiyang penganten badhe ngersakaken kundur Bapa Purwadi namung nderekaken sugeng kundur. Mugi tindak panjenengan wiwit papan punika ngantos dumugi punjering sedya manggih rahayu nir ing sambikala. Kula kinten cekap semanten pamatur kula hamba pilih pamatur kula wiwit purwa madya dalasan wasana tansah wonten kirang saha langkungipun kula nyuwun pangapunten ing sak kathah-kathahipun. Pramila kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu cetha trawaca wedhare pangandika saking panjenenganipun Bapa Sinardi nanggapi dawuh pangandika saking Cundaka Darmawicara ika priksa paripurna tanggap wacana lung tinampining atmaja pinangan jalu para panangga Buddha sumangga kepareng tanggap asta rumiyin minangka paripurnaning tanggap wacana lung tinampi sumangga. Bapak sekalian monggo bareng jawat asta rumiyin. Sagung para tamu ngajik titilaksita adicara kang rinantam parga samangkin lumadhening tata upacara adat Widi Widana ingkang usinengker wonten ing laladan Subawana Pakis Magelang winastan upacara dawuh panggih upacara dawuh panggih badhe kaprasaken sang juru sumbaga Sari Salon ingkang menika para tamu sekeja mardika Siaran jero pamuji mulih kasempatan sedia mangkono lumadhening tata upacara adat kabiwada ungling gangsa ingkang mangungkung candrane pindha cantuka sesautan
wahyaning mangsa kala lumadining upacara adat Widiwidana winastan upacara daup panggih werdi kang sinambi dadya pangudi kambuing panggalih mangkono manjing ana ing papan kang pinanci sigra tembok pandura catur netra kumlawe astanira bebalangan ponang gantal tumomo jatining netra tumomo jatining rasa ya rasa kang sejati bebasan loro lorone ngatunggal ingkang duweni sasmita suruh dinulu seje lumah lawan kurabe gini nunggal rasane nadyan to kang sawiji mijil pawestri kang sajoga jejering priya yen wis pinasti dadi catukraman bisa manunggalaken cipta rasa miangkarsane bebasan loro-lorone ngatunggal sigra anjengku ing ngarsane kang raka sarwi sumembah mring kagungipun duweni sasmita jejering wanita kang wis winengku guru lagi kudu tansah setya tuhu dhateng pasanganira sarta duweni prasetya nolabaken narengsir ing sak jawining rangkah sigra amarpegi dateng bongkor kancana nalika samono sigra amidak uba rampik ingkang awujud kanang andika ya winastan wiji dadi kamangka kanang andika dene watak lamun sepecah ora bakal bisa pulih maneh ingkang mangko dene pasemon muga-muga nggih nyepala krama sang pinanganten cukup sepisan iki dadya kanggo sak terus-teruse aja sampe mindha gaweni piwah mawuring tetu diwarna minangka panyuwun ing panguwasaning Gusti Kang Murbeng Gesang manunggaling jalu piwah pawestri ingkang pinaran nugraha ingkang awujud golek kancana kang bangkit tata jalma laju upacara ngranapada ranu tegese banyu padha tegese sikil amparan minangka bekti ladiripun sang pawestri dhateng kagungipun miwah Ambrat Sukerto ingkang masih cumundhuk dhateng hangganipun Atmaja pinanganten jalu laju samangki kumlawe astane Atmaja pinanganten jalu upacara junjung derajat sang Atmaja pinanganten putri ingkang kajunjung derajatipun padha-padha ana ing jering bale wisma ngegungake moyakake dhateng wanita nalika samono wis paripurna laju lumaku pradaksina laju jajar sumanding aneng luhuring pasangan sang pinargya ingkang jajar sumanding aneng luhuring pasangan sigra lumadening upacara sinduran ya ponang sindur ingkang awarna gula miwah klapa ateges gula awarna abang utawa rekta klapa tegese putih pasemone awarna abang minangka wiji kang saking pakating biyung awarna seta minangka wiji kang saking pakating bapa manunggal dadi juga kinadang-kadang beberapa sang binargya tinuntun ing margane kautaman
Wanyu marang lagu bener wedya marang lagu snestu nyingkul marang mata candala muga tansah manggya hayu rahayu manggina keluarga sakinah mawaddah warahmah istiqomah. Wis pestine pantese padha angrung kepica lagu derma nusa bangsa tunggal cita tunggal sedya wong sak negara. Laju sang pinargya ingkang sampun manjing wonten ing gambar wisuda lewat dening upacara bapa timbang Tapa kali kacar kucur dan kembul cukup merati rimbo sang juru sembogo sari salon merati sakit lulus raharja manggur bebasan curika kang wis manjing jero waranga sekar saseli ingkang wis kamekaraken dados karmu biar sakambaran panjal maring sirat mujo pinangate sarimbit ingkang wis pinarak wonten ing dampar wisuda laju samangki sang juru sembogo ibu juru sembogo saking Sari Salon laju merasaken madining upacara adat pempokoke kacar kucur dal kembul sukuman pratiwimbo winastan rangkaian upacara kerbungan wis samangki para tamu sekeja matiko nabi pasugatan budaya eka keparang badhe katur eka menika para tamu sekeja matiko kacanti inyuwun ing pangaosane Gusti mugi ingkang sarna lakuning swasana. Kadhiasati rom kucaraning bangsa nuswantara dumunung aneng luhuring budaya sapa lali sejarah bakaling bubrah sapa lali sumber bakaling aber nderekaken sang pinargya ingkang atepi lemadhening upacara adat miwah lemadhening upacara wisudan ing arena kang pangku panjenenganipun Bapak Parwadi samangki pamgati keparang nimbali kula sakadang pamentri budaya campur sari jangkep sekar kinasih ingkang kasta panjenenganipun Adimas Wahyu Ramadan SSN ing rikalanggan mriku marak sowan makarya sarengan para kadang-kadang Fortuna Professional Audio Sound System Lintang Studio video syuting Sagara Sari Salon isamangki kinarya sukapangnipun ngasanipun para tamu sekar kinasih ingkang mijil saking kenteng susukan sinengkul sawanipun Triwidawati sawanipun Diajeng Indah Yohana
laju suwani Bendhi Ajeng Eli Irma Wadi. Cangkeping Triwidawati Febrian Nisa sekarang kita juga sagung para tamu pinarak Sekeca Madika sinatan antarantos lumadina untuk gelar bangsa mangki ugi ndherekaken paragian samangke ngantos paripurna Sekeca Madika para tamu kasugata lang budaya pangliprasa sinta campur sarine wong duwe gawe campur sari Indonesia Sekar Kinasih.
Matur sembah nuwun salamam muga mantar sowanipun para kanca-kanca sekar kinasih marak sowan teng acaripun para tamu kagem Semar Putri ing tedhai swasana para tamu sinartan sekejong rawi pasugatan katur wonten aso panjenengan sedaya bisa makindharaaken dening sang juru sebab gemrasa klemat dening upacara adat dhateng sang pinargya setengah bantu marang pangasanipun para tamu menika antarantos saking koki kondang pilih samangki. Pripun Mas Joko koki kondang parade udah siap? Oke. Oh nggih. Oh niki saderengipun pasugatan budaya badhe kasugatun miyin niki parade saking koki kondang. Ika badhe ngatur pasugatan asanipun para tamu sedaya ika menika kasumanggaaken para tamu sekejong keparang nampi sowanipun kata-kata saking koki kondang ingkang badhe sowan.